Nggih. Terus jazakallah. Nahmadu Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Abi haddatsana Musaddadun qala ngucap sapa Musaddad haddatsana Yahya an Syu'bata saking Syu'bah an Qatadah saking Qatadah an Anasin saking Anas qala ngucap sapa Anas lau haddisannakum yakti arep macaaken temenan sapa ingsun kum ing sira kabeh hadisan ing hadis la yuhaddisukum kang ora bakal macaaken hadis kum ing sira kabeh sapa hadun wong suwiji ba'di ing dalem sawuse ingsun la yuhaddisukum kang ora bakal macaaken hadis kum ing sira kabeh sapa hadun wong suwiji ba'di ing dalem sawuse ingsun. Sami tu krungu ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu dawuh sapa Rasulullah. Min asrati saati iku tetep setengah saking pira-pira tanda tengere saah utawa kiamat. Ayakira utawi ing yen to sithik apa ilmu. Ayakira utawi ing yen to sithik apa ilmu. Wayat harolan pertelo utawa jelas apa al jahru kebodohan, kejahilan. Wayat harolan pertelo apa azina. Watak suralan akeh apa nisa'u. Sapa nisa'u pira-pira wong wadon. Wayakilalan sithik sapa arrijalu pira-pira wong lanang. Hatta yakuna sehingga ana iku li khamsina keduwe wong 50 apane imro'atan wong wadon al-qayyimu utawi wong lanang kang mikuasani al-wahidu kang siji. Niki menurut napa dawuh Kanjeng Nabi berkaitan dengan tanda-tanda kiamat. Semakin sedikitnya ilmu dengan diambilnya para ulama, sedikit sekali orang yang alim. Okay. Syarat termasuk kados wis kriteria sebutan-sebutan pada sakniki niku wis pun mboten termasuk kaya sebutan untuk nama ustadz itu kalau dulu itu kan ada syaratnya hafal hadis itu sampai berapa dan lain sebagainya. Ini tanda-tanda ilmu-ilmu yang warosah termasuk ilmu falak semakin sedikit sekali yang mempelajari. Semakin sedikit tentang ilmu, apa malih ilmu yang berkaitan dengan mukasyafah misalnya. Niku semakin karena apa? Barat ya pinter untuk menjadi sebuah penelitian itu mereka tidak mencantumkan atau tidak menerima selain sesuatu yang empiris. Yu'minuna bil ghaibi itu seolah-olah dihilangkan. Jadi akhirnya terbatas juga. Padahal pada zaman-zaman Rumiyin niku tentang niku tasih ada metode termasuk
istilahnya kados metode irfani niku masih saged ditampi. Ya, metode irfani niku metode yang bersifat istilahipun yang supranatural ngoten niku tidak menjadi sesuatu yang tertolak. Tapi kalau sekarang kan boten saged, sesuatu yang harus empiris menawa. Zaman akhir niku semakin sedikitnya ilmu, dalam artian ilmu niku wis napa mawon sakniki awake dhewe padosi wonten gurgari madosinipun niku lho sing pas napa mboten, mengkhawatirkan konten-konten niku sakniki kuwathah napa mawon wonten. Dan setiap orang saged membuat ngoten niku nggih. Ustadz dan lain sebagainya itu macam-macam. Wayat haror jahlu, merajalela namanya kebodohan. Bahkan kalau kita memang Gusti Allah Maha Adil nggih. Bahkan orang yang istilahnya di situ nanti tidak alim ataupun jahil pun tetap memiliki pengikut yang akan mengikuti kesesatan-kesesatan ini tetap wonten mawon. Mulane Kanjeng Nabi pernah dawuh ning donga ning Allah maj'alna hudatan mahdiyina ghairu dhalina mudhillin. Ya Allah, jadikanlah hambamu ini orang yang mendapat petunjuk dan mampu memberikan petunjuk, bukannya yang sesat lagi menyesatkan. Merajalilanya perzinaan, banyaknya laki-laki dan perempuan berbanding 50 dengan 1. Berarti cek rada adoh nih jumlah gitu. Sekarang pinten jumlah ini, tapi yang jelas semakin banyak perempuan daripada laki-laki. Babu fadril ilmi utawi bab pertelakane kautamaane ilmu wa bi hadza Sa'id bin Ufair. Kala ngucap sapa Sa'id bin Ufair hadzasani critani ini ingsun sapa Sulais. Kala ngucap sapa Al-Lais hadzasani critani ini ingsun sapa Ukailun an Ibnu Syihab saking Ibnu Syihab an Hamzah bin Abdullah bin Umar saking Hamzah bin Abdullah bin Umar anabna Umar satane Ibnu Umar putrane Umar kala ngucap sapa Ibnu Umar sami itu mireng sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Rasulullah baina ing dalem siji mangsa ana utawi ingsun iku naimun wong kang turu. Kanjeng Nabi bersabda, suatu ketika aku tertidur utitu den aturaken marang ingsun bikoda khilabanin kelawan sak cingkir susu utawa sak wadah susu sak cingkir utawa sak wadah susu fasaribtu mongko ngombe sapa ingsun hatta ini sehingga sak temene ingsun iku la ara yakti ngrasakake sapa ingsun arroya ing seger ya ruju kang metu apa laban fi asfari ing dalem pira-pira kuku ingsun sumata itu nuri maringake sapa ingsun fadli ing turahan ingsun Umar bin Al-Khattab ing Umar bin Khattab kalu padha takon sapa sahabat fama mongko utawi apa suwiji iku awalta nak wiri panjenengan hu ing mah ya Rasulullah duh Rasulullah kala ngendikan sapa Rasulullah ai huwa al ilmu iku al ilmu Jadi Kanjeng Nabi pernah bermimpi menika nggih, beliau diaturi satu cingkir susu lalu beliau meminum dan beliau merasakan kesegaran daripada minuman tersebut. Nah, dan susu itu keluar dari niki pucukipun jeri-jerine Rasulullah. Kemudian Rasulullah berikan sisanya kepada sahabat Umar bin Khattab. Lalu para sahabat bertanya, apa takwil mimpi itu wahai Rasulullah? Beliau menjawab, minuman susu tersebut menunjukkan terhadap ilmu.
Maka Kanjeng Nabi pernah dawuh, sekiranya ada seorang nabi setelah diriku itu, yang pantas menjadi nabi itu adalah Sayyidina Umar. Karena apa? Banyak. Oh, siapa yang mau jawab apa? Ya wis ra apa-apa. Sampeyan nek maca ning nanti di apa namanya Sahih Bukhari juz 5 nanti banyak cerita-cerita niku insyaallah juga. Beliau itu Umar itu sampai usul napa-napa niku banyak yang sesuai dengan apa yang diusulkan Sayyidina Umar niku. Seolah-olah feeling-e tajem ngoten. Nggih. Sayyidina Umar. Berkaitan dengan ilmu nggih. Ilmu Sayyidina Umar niku mulakno sampai ada kalender Hijriyah. Niku orang wong cerdas kan mboten sampai ke negara Sam, sampai mana-mana yang mampu. Pada saat itu kalau di dalam mimpi pernah Rasulullah menimba memimpi dimimpikan ya, dimimpikan itu sahabat Abu Bakar ini nimbo, orang timbanane wis ketara wabot kaya kesel ngoten niku. Bahasan terus akhirnya sing nimbo niku sahabat Umar bin Khattab, nimbone cepet, wah akhirnya Kanjeng Nabi ditekoki apa takwilnya itu. Pak insyaallah nanti kalau berkembangnya agama Islam itu salah satunya nanti di masanya sahabat Umar bin Khattab karena dia memang orangnya lincah dan luar biasa. Okay. Sekiranya tidak ada nabi setelah diriku, tentulah yang pantas menjadi nabi itu adalah Sayyidina Umar bin Khattab ini. Makanya dimimpikan ini turahane ini sisa dari minumannya Rasulullah menika diaturaken dumateng sahabat Umar bin Khattab. Dia ini orang yang paling banyak menangis, Umar bin Khattab niku. Terus wajahnya itu sampai dari mata ke bawah ngeten niki itu sudah ada garis hitam niku sampai janggute ini. Orang tidaklah engkau akan mendapati kalau ingin mencari Sayyidina Umar selain engkau dapati dirinya sedang bersujud sambil menangis. Andaikan aku tidak dilahirkan oleh orang tuaku, andaikan aku ini tidak ada. Nganu nih krana wedine Umar niku nanggung jawab terhadap umat. Sampai bajune niku sami robek-robek ditambal dhewe ngoten niku. Banyak khaufnya kepada Allah ini luar biasa. Makanya sampai kalau beliau lewat dalam satu lorong, setan pun tak akan mau melewati lorong tersebut karena wedine kali sahabat Umar bin Khattab niki. Nah, ceritanipun ngoten niku ada tentang menimba itu antara sahabat Abu Bakar dan sahabat Umar karena pemerintahannya Khalifah Abu Bakar ini sekitar 2 tahun ya, sebentar dan itu masanya beliau akeh musuhe termasuk munculnya orang-orang yang menentang, ada munculnya termasuk Musailamah Al-Kadzab dan lain sebagainya. Ini kan masanipun sahabat Abu Bakar. Jadi membenahi pro kontra ketika saat itu pemilihan antara sahabat Abu Bakar dan Sayyidina Ali. Babul futya utawi kebab kang ngertelaake fatwa wa huwa utawi Rasulullah iku wakifun wong kang mandeg alat dabati ing atase kendaraan wa ghairi halan sak liyane dabah. Hadasana Ismail kala ngucap sapa Ismail hadasani critani ingsun sapa Malikun Malik an Ibnu Syihabin saking Ibnu Syihab an Isa bin Talha bin Ubaidillah saking Isa bin Talha bin Ubaidillah an Abdillah bin Amr bin Ash saking Abdillah bin Amr bin Ash anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satamne Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku waqafa mandeg sapa Rasulullah fi hajjatil wada'i ing dalam haji perpisahan atau haji wada terakhir apa pisahan biminan ing dalam Mina linnasi khali krono areng menungso yas'aluna kang padha takon sapa nasu ing Rasulullah
Saat itu orang-orang bertanya kepada Rasulullah. Rasulullah berada di haji wada. Waja'ahu mongko tumeka ing Rasulullah sapa rajulun wong lanang. Faqala mongko ngucap sapa rajul lam asyur ora ngerti sapa ingsun. Lam asyur ora ngerti sapa ingsun falaktu mongko nyukur sapa ingsun qabla an adbaha ing dalem sadurunge ing yen to nyembelih sapa ingsun. Ini masalah apa yang mengakhiri haji ini, tentang haji ini. Jadi ada orang yang bertanya kepada Rasulullah, wahai Rasulullah, aku tidak tahu ternyata diriku itu sebelum nyembelih sudah cukur dhisik ngoten niku. Ternyata dijawab napa kali Rasulullah, faqala mongko jawab sapa Rasulullah idbah beliau sira nyembelih sira wala harajalan ora ana dosa iku maujud. Wala harajalan ora ana dosa iku maujud. Wajah mongko tumeka sapa akharu wong liya. Faqala mongko ngucap sapa akhir lam asyur ora weruh sapa ingsun wa nahartu mongko nyembelih ingsun qabla an armiya sadurunge yen to balang sapa ingsun. Gusti Kanjeng Nabi kula niki dereng mboten ngertos tapi kula niku nyembelih dhisik sadereng kula balang jumrah pripun niki ngoten. Kala ngejawab sapa Kanjeng Nabi irmi balango jumrah sira wala harajalan ora ana dosa iku maujud. Fama suila mongko ora den takoni sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam ansai saking suwi-wiji kutima kang dinginake apa syai wala ukhira lan ora den akhirake apa syai illa kala kejaba jawab sapa Rasulullah ifal lakonono sira wala harajalan ora ana dosa iku maujud. Wah dijawab sambarang itu baik itu al-halku an-nahru ar-rom atau ar-romyu Kanjeng Nabi iki jawabane padha wae ora apa-apa wis sanganune jawabane ora ana dosa ora ana dosa ini mungkin nanti dibaleni neh ning juz 7 niki ning Sahih Bukhari nggih sami ini hadis tentang niki nggih ngoten niki niki nek teng niku pas bab malah sumpah berkaitan dengan sumpah. Kadang-kadang wong niku enek terbiasa ngucapne wallahi demi Allah ngoten niku. Nek sing teng juz 7 nyebataken bab niki, bab haji. Karena enek sing niki al-halku nyukur sik napa an-nahr nyembelih atau ar-ram yumbalang niku. Jawabane Kanjeng Nabi la ifal ngoten wala haraja lakonono ora ana dosa kabeh padha dijawab siji famasu ilan nabi sallallahu alaihi wasallam lek sing hadis liya teng juz 7 niku yauma idzin ada kata-kata itu yauma idzin an syai'in ila ajaba niku ifal wala haraj babu man ajaba babu man utawi kebab mertelane wong ajaba kang jawab sapa wong alfutya ing fatwa bi isyaratil yadi kelawan isyarat tangan warasilan mustaka wa bilai hadatsana Musa bin Ismail kala ngucap sapa Musa bin Ismail hadatsana usritaina ing kita sapa Wahib bin Wahib kala ngucap sapa Wahib hadatsana usritaina ing kita sapa Ayub ane Ikrimah ta'an saking Ikrimah an Ibnu Abbasin saking Ibnu Abbas anna Nabi sallallahu alaihi wasallam saat temne Nabi sallallahu alaihi wasallam iku suila ditakoni sapa Nabi fi hajati ing dalam haji ne Kanjeng Nabi faqala mongko ngendikan sapa rajul dabahtu nyembelih ingsun qabla an armiya ing dalam sadurunge ing yen to banang ula ingsun fa auma mongko aweh isyarat sapa Nabi biyatihi kelawan astane Nabi kala ngendikan sapa Kanjeng Nabi la haraja ora ana dosa iku maujud wa qala lan ngucap sapa rajul akhar wa qala lan ngucap sapa rajul akhar halaktu nyukur ingsun qabla an adbaha ing dalem sadurunge ing yen to nyembelih kurban ingsun wa an qabla menyembelih dam niki nggih qabla an adbaha ing dalem sadurunge yen to nyembelih ingsun wa mongko
Awe isyarat sapa Rasulullah biyadi kelawan astane Nabi wala harajalan ora ana dosa iku maujud. Haddatsana al-Maki bin Ibrahim qala ngucap sapa Maki bin Ibrahim ahbarona wa khabarna ing kita sapa Handalah an Salimin saking Salim qala ngucap sapa Salim sami itu krungu ingsun Abu Hurairah ta ing Abi Hurairah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Kanjeng Nabi qala ngendikan sapa Kanjeng Nabi yukbadu den jabel di apa nggih di jabel opal ilmu dicabut ilmu itu dicabut wayat harulan katon opal jahru kabodohan wal fitanulan fitnah wayak surulan ake opal al harju haraj kila den takonake ya Rasulullah do Rasulullah wa ma utawi apa iku suwiji iku al harju Faqala mengendikan sapa Kanjeng Nabi ha kada aweh isyarat kaya mengkini so ha iling-iling kada kaya mengkini ha kada aweh isyarat sapa Rasulullah ha iling-iling kada kaya mengkini biati kelawan astane Rasulullah fa harrafaha mongko ngobah-ngobahaken sapa Rasulullah ha ing yadaihi ka'annahu kaya sak temene Rasulullah iku yuridu ngarepake sapa Rasulullah al-qatla ing paten pinaten. Jadi harus artinya terbanyak terjadinya pembunuhan. Niku termasuk salah satu ciri-ciri daripada as-saah yaumal qiyamah. Ngeten iki nek sing Imam Qurtubi niku dalam tadkirahnya niku dikumpulne dhewe-dhewe. Asratus saah ngoten niku dijukukne, pokoke tanda-tandane ngeten niki ngumpulne hadis-hadis tentang napa tanda-tanda kiamat ngoten niku. Spesialis tentang yaumil akhir. Nggih, napa wonten ngoten niku ulama-ulama riyen niku gadah pemikiran ngoten niku didamel napa niku kadang-kadang diringkesne meneliti mengkaji dari hadis-hadis ngeten iki untuk membuat gambaran tentang pripun ciri-cirinya kiamat, terus ciri-cirinya besok akan keluarnya Dajjal dan lain sebagainya. Ini semuanya ini dipun ngoten niku. Diteliti dari berbagai macam kitab yang berkaitan dengan hadis. Wa bi hadatsana Musa bin Ismail qala ngucap sapa Musa bin Ismail hadatsana wa critanina ing kita sapa Wahib bin Wahib qala ngucap sapa Wahib hadatsana wa critanina ing kita sapa Hisham an Fatimah saking Fatimah an Asma saking Asma qalat ngucap sapa Asma ataitu nekani ingsun Aisyah ta ing Aisyah wa hiya utawi Aisyah ikutu soli lagi sholat sapa Aisyah. Cerita daripada Asma, suatu saat Asma ini nekani Siti Aisyah. Saat itu Aisyah lagi sholat. Fakultu mongko ngucap ingsun ma utawi apa iku saknun nasi tingkahe utawa gelisahe para menungso. Fa asarat mongko aweh isyarah sapa Aisyah ila sama maring langit. Fa idzan mongko ari kalane asyarat annasu utawi menungso iku kiamun wong-wong kang lagi ngadeg. Ada sing khobari dimuqaddamne mutadak muakhirne annasu iku menungso kiamun utawi wong kang ngadeg. Aisyah bagaimana gelisah keadaan orang-orang ini, lalu dia memberikan isyarat ke langit saat itu di mana manusia lagi sedang berdiri. Faqalat monggo ngucap sapa Aisyah Subhanallah, ini ta'ajubiyah niku artine nggih sakjane gawok ingsun ngoten niku, tapi dibacane subhanallah. Dari subhanallah. Kultu ngucap sapa ingsun
ai hiya iku ayatun tondo. Hiya iku ayatun tondo fasarat mongko aweh isyarat sapa Aisyah birosiha kalawan mustakane Aisyah. Ainaam iya, apakah itu merupakan tanda? Dijawab karo kepalanya, ya. Fakumtumo tangi ingsun hatta alani hatta ta'ala sehingga terang ni maring ingsun apa al-ghasyu ora sadar sampai dia merasa saya berdiri seolah-olah tidak sadar diri. Terus napa pajangal tu mongko tumandang ingsun iku asubu ngesokake afalu syuru jaal tu wal jaal tu mongko tumandang ingsun kasubu ngesokaken sapa ingsun ala roksi ing atase sirah ingsun alma ing banyu. Fahamita mongko muji Allah ing Allah sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam wasnalan ngalem sapa Kanjeng Nabi ing atase Allah sumakala mungkin ngendikan sapa Kanjeng Nabi ma utawi ma min syai'in ora ana utawi saking suwiji-wiji ma min syai'in ora ana utawi saking suwiji-wiji iku lam akun ora ana sapa ingsun urituhu den weruhake sapa ingsun hu ing syai'. Tidaklah ada sesuatu pun yang tidak aku diperlihatkan padanya. Illa ra'aitu kejaba weruh sapa ingsun hu ing sai fi maqami ing dalem panggonan ingsun hatal jannata sehingga swarga wan nar lan neraka sehingga neraka swarga iki sakjane aku iso roh. Sesuatu yang gaib bagi orang manusia seperti kita ini bagi Kanjeng Nabi semuanya itu adalah terang benderang. Tadi Kanjeng Nabi ini wis tersingkap oleh Gusti Allah, ya ngeseni swarga, ngeseni neraka ya keton kabeh. Mulane itu yang dikatakan sebagai apa lek wong ngono yakin, ainul yakin sampai hakul yakin. Bagaimana tidak wong ketok sedaya kok nggih. Nggih. Mau menghentikan ya bener-bener napa sing digambarne Kanjeng Nabi karena sudah melampaui daripada saking bersih Kanjeng Nabi. Kalau kita berbicara tentang bagaimana sebelum beliau dibedah, ini ketika mau Isra Mi'raj, nang Dardir Mi'raj kita secara komplit cerita niku saged membaca sampai terus akhirnya bersih kabeh baru sowan Gusti Allah melalui pintu-pintu napa nika langit nika nggih. Di langit pertama temu Nabi Adam, hingga sampai langit yang tertinggi yang ketujuh bertemu dengan Nabiullah Ibrahim, yang keenam bertemu Nabi Musa dan sebagainya. Niku nunjukne napa bersihnya hati niku bisa menyebabkan orang niku saged mukasyafah, saged diparingi di sesuatu yang tidak bisa sulit diindra pun itu akan menjadi sebuah kemungkinan untuk dirinya. Maka orang yang menjadikan antara perut dan hatinya penuh dengan makanan fahuwa mahjubun anhu. Ini peristiwa seperti tadi sampai Imam Ghazali kata, apakah Lailatul Qadar itu? Lailatul Qadar adalah malam di mana tuftahu abwaabus samawati wal ard. Malam yang dibukakan pintu langit dan bumi. Barang siapa yang menjadikan antara perut dan dadanya ini penuh dengan makanan, wetenge ora luwe, atine masih terkotori dengan dunia, fahuwa mahjubun anhu, maka dia terjauhkan dari bisa melihat Lailatul Qadar. Dan barang siapa yang mampu mengosongkan hati dan perutnya dari makanan ataupun dunia, dia pun masih tidak mampu untuk bisa melihatnya atau mukasyafah selama di dalam himmahnya itu selain Allah. Sampai demikian itu. Jadi Kanjeng Nabi karena memang himmahnya kabeh niku kur tinggi Gusti Allah. Bahasane
Napa niku lek wong-wong thariqah dengan ilahi anta maksudi waridhoka matrubi atini mahabbataka wa ma'rifatak. Nggih wis Kanjeng Nabi memang ngoten niku, maka disebut kanteng mriki niki beliau nggih saged. Nah, ra'aituhu fi maqami hatal jannah wan nar. Bagaimana tidak yakin kalau ditambahkan oleh Allah demikian niku nggih. Lah awake dhewe kan menujuni ngoten niku. Adanya usaha dengan ilmu niku supaya napa bersihnya hati, dengan bersihnya hati itu mampu mencapai apa yang telah dirasakan oleh Rasulullah. Maka banyak orang-orang yang mampu mengikuti jejak beliau. Syekh Abdul Karim Al-Jili, Syekh Abil Hasan As-Sadzili, Syekh Abil Qasim Junaid Al-Baghdadi, Syekh As-Sari Sakati. Masya Allah, banyak nama-nama ulama-ulama besar yang karena dengan riyadhahnya betul-betul membersihkan hatinya, meneladani Rasulullah, akhirnya sesuatu yang tadinya gaib, bagi mereka itu tidak gaib. Fa uhiya mongko den wahyuake ilaya maring ingsun annakum sak temne sira kabeh iku tuftanuna den fitnah kabeh fi kuburikum ing dalem kubur sira kabeh misla au sakun minarawi misla au qariban misla kaya umpamane au qariban utawa parek-parek jadi kaya umpamane bahasane ataupun mendekati begitu. La adri orang ngerti ingsun ayat dzalika apa mengkono-mengkono misla ae qariban. Gambarannya apa ya? Pokoknya yang paling cedek fitnah. Kalian nanti akan diberikan suatu fitnah di dalam kubur kalian yang mendekati dengan fitnah itu kayak begini gitu loh. Ngoten niku tapi bahasanya itu demikian ayat dzalika misla atau qariban. Niki sakun minarawinya demikian. Qalat ngucap sapa Asma. Apakah seperti fitnahnya Dajjal? Ai min fitnatil Masihid Dajjal. Parke apa min fitnatil Masihid Dajjal saking fitnah Masihid Dajjal. Nah ini memang demikian. Ini saya Abdul Rahim pernah dalam ngendikane itu. Orang kalau yang nanti di dalam kubur nek wong mukmin niku ketika didatangi oleh malaikat sing menanyakan niku napa niku iki dijebak istilahnya dijebak iki setan apa orang ngoten niku wong mukmin sak ngertos. Niki kaya fitnah Dajjal. Dajjal mengatakan nggih iki swarga, iki neraka. Milih swarga itu sebenarnya itu adalah neraka atau kebalikannya. Kita sering mendengar itu ya. Tapi di dalam kubur nggih ada ujian tadi. Nanti sampai muncul bagi orang munafik niku setan sing berupa wujudnya itu adalah anjing. Lalu dia berkata, aku ini adalah Tuhanmu. Orang-orang munafik menjawab, ya engkau Tuhanku. Sampai akhirnya wong-wong munafik tadi diguwepuk karo malaikat mungkar nakir. Niku enak ceritanipun ngoten niku. Dadi fitnah sing madani kali fitnah Dajjal niku fitnah di dalam kubur. Mulane nek wong mukmin didampingi oleh malaikat Rahman, kowe engko lek ketemu ngene-ngene jawaban ngene-ngene iki mungkar nakir iso jawab ngene-ngene niku. Tapi lek wong munafik diwujudne malaikat apa ujian niku mau diuji karo anjing, sing anjing tadi itu mengaku sebagai Tuhannya orang munafik. Lah wong munafik tetap akan menjawab itu, ya engkau Tuhanku, aku manut. Siapa Muhammad? Dia tidak tahu. Ketika ditanya oleh para malaikat, siapa Muhammad? Nah, pertanyaan ngoten niku. Awake dhewe kan jawab, Kanjeng Nabi Muhammad adalah utusannya Allah, nggih. Kita mengikuti, kita cintai, ngoten niku. Terus hadis niki. Niki diambil niki. Tidak ada namanya fitnah yang besar sepadan dengan fitnah Masih Dajjal nanti di dalam kubur ketika Kanjeng Nabi ngoten. Maksudnya hadis niki. Yuqalu den ucapake maring rajul ma utawi apa iku ilmuka
pengetahuanmu bihadar rajuli kelawan iki wong lanang, maksudnya Kanjeng Nabi Muhammad. Wa amal mukminu anapun utawi wong mukmin awil mukinu utawa wong mungkin wong kang ngiyakini Rasulullah la adri ora weruh ingsun bi ayyihima kelawan endi-endine karone ae mukmin ae mungkin qalan ngucap sapa asma qalan ngucap sapa asma fayakunu mongko ngucap sapa wong sing difitnah ning dalam kubur wa huwa utawi wong iku Muhammadun. Siapakah orang ini yang kamu kenal enggak orang ini? Orang yang mukmin mengatakan Muhammadun Muhammad huwa utawi Muhammad iku Rasulullah utusane Allah. Ja'atu maka sapa Muhammad na ing kita bil bayyinati kelawan pira-pira bayinat keterangan-keterangan wal huda lan pira-pira pituduh nggih. Awake dhewe wis kurang apa ora ana hujah lagi nanti di akhirat. Karena apa? Ketika kita mau mengatakan Gusti jenengan belum memberikan kita hujah. Nah, apakah aku belum memberikan hujah tentang adanya diriku ketika aku menurunkan Alkitab? Kan sudah ada Alkitab sebagai ini penunjuk supaya engkau mengenal aku. Yang kedua, aku turunkan para nabi sampai aku turunkan Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Tidakkah beliau sudah memberikan kabar kepada kalian? Ini kan sudah hujah dari Allah, kita wis ra iso apa-apa kelepek. Wis ra iso jawab meneh. Saiki wis nyatane sono kabeh. Kitab ya wis diturunke, Kanjeng Nabi wis rawuh wis memberitahu kepada kitab ini termasuk niki dawuh-dawuhe Kanjeng Nabi teng hadis-hadis ini kan beliau sudah memberikan peringatan kita. Wal hudalan pira-pira pituduh fahbabna Fajabna mongko jawab utawa nyembadani kita wattabana lan ngikuti utawa anut kita ing Nabi. Tadi kita sudah didatangi itu adalah Kanjeng Nabi Muhammad. Lek wong munafik sesuk ora kenal kali Kanjeng Nabi. Berarti ya orang sing niki sing kenal kali Kanjeng Nabi ya wong-wong mungkin atau mukmin bener. Jadi hati-hati niki. Wena awake dhewe ning kene seneng mungkin napa selawatan, sering napa-napa tiba nang lek ora sesuk karo Kanjeng Nabi ora kenal tenan ngeten iki ya Allah. Fitnah sing paling abot dikubur. Kalau di dunia fitnah yang paling besar adalah fitnah Dajjal. Yang kedua fitnah yang terbesar nanti dikubur adalah fitnah awake dhewe ora kenal kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika Allah ngaturi iki sapa iki? Awake dhewe ra iso jawab naudzubillah summa naudzubillah. Huwa utawi rajul iku Muhammadun Muhammad. Rajul tadi yang ditanyai ma ilmuka bihadzal rajul. Salasan kelawan kaping telu. Yakin iki Kanjeng Nabi Muhammad, yakin iki Kanjeng Nabi Muhammad, yakin iki Kanjeng Nabi Muhammad. Wong mukmin ngedah ngoten niku. Umumnya keyakinan iki wow. Man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqdah wala yatamassalu syaitanu bi au kama qol. Dalam Sahih Bukhari nanti disebutkan juga mbuh juz pira nika. Taren mbuh juz 5 napa nika. Sapa sing turu man ra'ani fil manami, siapa yang tidur lalu dia fil manami melihat diriku fasayarani fil yaqdah, maka dia akan melihat diriku nanti dalam keadaan terjaga. Wala yatamassalu syaitanu bi, setan ora bisa membo-membo nyerupani diriku, tidak bisa membo-membo. Jadi ini barang siapa yang pernah di dalam tidur bersama mimpi, maka dia akan nanti melihat Kanjeng Nabi secara terjaga. Maka ada yang Syekh Abu Jamrah napa niku menjelasne sing dimaksud niku terjaga nanti napa ketika dia mau meninggal orang itu akan pasti diperlihatkan Rasulullah. Ada pendapat ulama yang lain nanti di yaumul kiamah
dia akan melihat Rasulullah. Tapi kalau yang pendapat kedua ini, semua umatnya Nabi Muhammad nanti pasti akan melihat beliau di Yaumal Qiyamah. Maka pendapat yang lebih kuat adalah pendapat yang pertama yang menyatakan sebelum meninggal, orang yang pernah melihat wajah Rasulullah dalam mimpi akan dilihatkan oleh Allah beliau Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ben waktu neng kubur, sesuk waktu ngono wis apal lho. Panjenengan nah iki wis dikenali iki. Fa yuqalu mungkin ucapake setelah wis iso jawab iki Muhammad fitnah ning kubur mau lho. Ora kleru. Wasane wayah sing sitoke mau ora iso jawab sing kula critani dadi anjing mau sing akhire dia kira iki sapa iki ora iso jawab niku bahasa nenek anjing ditekoni iki sapa Tuhanmu yo disembah akhire dhewe sing digepuk ning wong munafik wau. Fa yuqalu mongko den ucapake nam turu sira salihan kali wong kang kepenak. Wis setelah dia melewati ujian mengenal Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini orang ngaji kan dia tidak ngerti itu. Leres buatan bahwa ternyata di dalam kubur itu ada fitnah yang besar, gitu. Apa? Itu orang kenal kali Kanjeng Nabi. Milano minimal ada beberapa tempat nanti kita harus berjumpa dengan Kanjeng Nabi. Selain yang pertama nanti di Mizan. Selain di Mizan, liwatan Siratal Mustaqim yang pertama niku. Niku di bab nanti ketika di bab sujud nanti. Jadi semua nabi mesti di situ sampai Rasulullah khawatir kalau umatnya nanti tidak bisa melewati, beliau di samping neraka jahanam itu sambil berdoa Allahumma salim, Allahumma salim. Sapa sing liwati di umate sing dijamin mlebu surga ditungani Kanjeng Nabi. Sing ditungani iso nglewati niku wau Siratal Mustaqim. Jadi ketika dikubur yang satu niki kudu kepanggih kali beliau dan mengenal beliau. Yang kedua ketika nanti di Siratal Mustaqim niku kudu kepanggih. Lha ora kepanggih awake dhewe ora entuk dungane mesti mlebu neraka niku. Sampai disebutkan kabeh wong bakal ape ngrasakne yang namanya neraka jahanam. Kecuali sapa? Ilaman lahu. Nah, kecuali wong asarus sujud di dalam batuknya itu ada bekas sujudnya niku insya Allah diselametne kali Gusti Allah mulane Gus Bah sering cerita to sak sujud to kaya ngopo kuwi awake dhewe ya kudu sujud marang Gusti Allah. Kalau melihat siapane adike kaya dulure salate kaya apa ora usah anu alhamdulillah sing penting gelem sujud marang Gusti Allah. Itu sampai demikian Yang ketiga di mizan timbangan ini kok ketok elek oke eleke dipegangi kali Kanjeng Nabi umat ini ben oke ketok sing apike. Sing terakhir yang keempat di Telaga Kausar. Qad alimna teman-teman weruh kita ing kunta lamun ana sira iku lamukinan yakti wong kang yakinake bihi kelawan Kanjeng Nabi. Iki wong mukmin iku wis ngono. Wis awake dhewe kabeh ngerti senderane iki yakin tenan karo Kanjeng Nabi. Yakin ora gur yakin ati tapi dibuktekne hakul yakin mirsani Kanjeng Nabi. Ainul yakine ngoten niku. Ainul yakin terus nyedhek ora apa maneh mirsani Kanjeng Nabi. Wo dadi ngeten iki. Ngoten iki. Nah awake dhewe ora bingung. Wa amal munafiku anapun wong munafik awil murtabu utawa wong kang mamang iku la adri ora ngerti ingsun ayat dalika endi-endine mengkono-mengkono ayat dalika mengkono-mengkone niku wau misla al-qariban nggih. Ning fitnah niku wau wong ayat dalika qariban au misla wau. Kalau ngucap sapa asma fayaqulu mongko ngucap sapa munafik la adri ora weruh sapa ingsun sami itu
Ditekoki sami itu krungu sapa anasa menungso. Sami itu krungu ingsun anasa ing menungso yakuluna padha ngucap kabeh sayan ing mengkene-mengkene ing sayan ing suwiji-wiji fakultuhu mongko ngucap sapa ingsun hu ing sae. Lek orang munafik, kowe ngerti ora Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? La adri ora ngerti. Nah, ngertine apa? Wong iki crita lho Kanjeng Nabi ngene-ngene iki. Nah, terus aku melu-melu ngomong tok, tapi ora gelem membuktikan. Mahabai ora tumus tenan. Ora gelem bayangne kok ya. Mulakno Syekh Yusuf bin Ismail Nabhani menika sampai pesen tenan itu. Wis to diusahakne maca selawat atau apa wonten niku. Dibayang-bayang nih. Ora iso dibayang iki pokoke dibayang-bayang nih. Mumpung penak awake dhewe saiki. Penak apa enek ulama saiki terbuka-buka. Lah dhisik ora enek cerita awake dhewe ngerti kaya ngene iki. Habib Lutfi cerita kalau beliau mimpi bertemu Rasulullah. Gus Munif Semarang cerita tentang mimpi Rasulullah, wis sesuatu yang biasa ngoten. Dulu sebelum ada medsos angel awake dhewe mendapatkan informasi ngoten. Mulane kita tidak kalau kita bisa lihat yang manfaat-manfaat penatarim misalnya. Habib Umar bin Habib ngendika nih, kalau engkau ingin melihat Rasulullah wajah Rasulullah, bayangkan itu. Lihatlah Habib Ali Zainal Al-Jufri wajahnya itu. Ngoten niku timbali balik sama pisane Habib Umar bin Hafid. Kalau engkau ingin melihat laku Rasulullah, lihatlah Habib Umar bin Hafid. Itu lakune kados ngoten. Saiki penak awake dhewe iso bayang-bayang ning ngono kuwi. Nggih, Syekh Yusuf bin Ismail Nabhani ngendikane ngoten niku. Dibayangne harus selawat, ora gur awake dhewe maca selawat wangen-angene teng pundi-pundi ora berusaha menghadirkan wajah beliau yang mulia. Babu tahridin Nabi sallallahu alaihi wasallam utawi iki pamartelane katakanane Kanjeng Nabi, ketekanan kedatangan Wabda Abdul Qais ing rombongane Abdul Qais ala ayyafadu ing atas ing ento padha ngreksa sapa Wabdu Abdul Qais al imana ing ilmu iman wal ilmalan ilmu wa yubirulan awe kabar sapa Wabdu Abdul Qais bi kelawan ilmu man ing wong waraahum kang ana burine Wabdu Abdul Qais wa qala lan ngucap sapa Malik bin Khuwairis Malik bin Khuwairis kala ngucap lan maring kita sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam irji'u bari sira kabeh ila ahlikum maring keluarga sira kabeh walimuhum mongko padha mulang sira kabeh hum ing kaum ai ahlikum. Hadatsana Muhammad bin Bashar kala ngucap sapa Muhammad bin Bashar hadatsana Gundarun kala ngucap sapa Gundar hadatsana Syu'batu an Abi Jamrah kala ngucap sapa Abi Jamrah kuntu ana sapa ingsun iku tarjimu nengah-nengahi ingsun baina Bani Abbasin ing dalem antarane Ibnu Abbas wa bainan nasinan ing dalem antarane menungso faqala mangko ngucap sapa Abi Jamrah inna wafda Abdul Qais satamene tamune Abdul Qais iku atawu padha tumeka sapa wafdu An-Nabi sallallahu alaihi wasallam ing Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala mangko ngendikan sapa Nabi man utawi sabane wong iku al-wafdu tamu au sakun minarawi pertanyaan itu manil wafdu au manil kaum man utawi sabane wong iku al kaum kalu padha jawab sapa sahabat Rabi'ah kalau jawab sapa sahabat huwa iku Rabi'ah. Faqala mongko Kanjeng Nabi, faqala mengendikan sapa Kanjeng Nabi, marhaban. Bejo kemayangan bil qaumi kelawan kaum au bil wafdi utawa kelawan wafat tamu. Jawaban iki sakun menarawi aunya itu. Ghairu khazaya ora padha ino sapa kaum wala nadamalan ora padha ketun sapa kaum. Kalu padha jawab sapa Abdul Qais inna satamene kita iku natika sowan sapa kita ing panjenengan min suqatin saking daerah Suqah ba'idatin kang adoh saestu Kanjeng Nabi ketika sudah dipersilahkan masuk kami ini saat itu marhaban
bil qaumi khairu khazaya wala nadama. Selamat datang kaum yang tak akan pernah hina dan tak akan pernah menyesal. Itu Kanjeng Nabi ini menyambut ngoten iki. Bahasane luar biasa nggih. Yang tak akan pernah hina dan tak akan pernah menyesal. Para lalu tamu-tamu tadi menyatakan, wahai Rasulullah, kami datang dari daerah yang baidah, sangat jauh. Wa bainana lan ing dalem antarane kita wa bainaka lan antarane panjenengan hadzal hayyu wa bainana lan iku tetep ing dalem antarane kita wa bainaka lan antarane panjenengan hadzal hayyu utawi ikilah daerah perkampungan min kufari mudhar saking wong kafir mudhar. Hanya saja kami itu sudah jauh dari panjenengan, di tengah-tengah ini ada kaum perkampungan yang namanya kufar mudhar. Wala nastatu anak tiaka ila fi syahri haram. Kita itu terhalang oleh musuh, yakni orang kafir mudhar. Wala nastati ulan ora mampu kita anak tiaka yen to tumeka kita ka ing panjenengan illa fi syahri haramin kejaba ing dalem wulan haram. Kita itu hanya bisa sowan Kanjeng Nabi neng bulan haram to. Wis sakniki Israel kita pengen dados santri kilat panjenengan. Wis menapa semawon jenengan perintah ini badhe kita lampahi ngoten. Famur mongko mugi panjenengan becik panjenengan perintah nak ing kita bi amrin kelawan perintah tuh biru kang aweh kabar bi kelawan amr man ing wong nuh biru apa tuh biru niku? Nuh biru ya. Nuh biru kang aweh kabar sapa kita bi kelawan amr man ing wong waro ana kang ana ing buri kita. Wahai Kanjeng Nabi, dah kita itu terhalang bisanya datang menjumpai panjenengan sowan hanya di bulan, ya Allah ini perjuangan bulan haram. Mugi panjenengan kersa perintah kita dengan sesuatu yang akan kami kabarkan kepada orang-orang yang di belakang kami nanti. Wong-wong sing ning buri ning kono kaumku tak perintahne iki ngoten maksude. Nadkhulu kang bisa mlebu kita bi kelawan amr al jannata ing swarga. Wis perintah non meniki sing di mana perintah ini kalau kita lakukan dengan kaum kami ya Rasulullah, nanti engkau menjamin bahwa kami nanti semuanya akan masuk ke dalam surga. Fa amara mongko perintah sapa Rasulullah hum ing wabdu Abdul Qais bi arba'in kelawan papat wa nahalan nyegah sapa Rasulullah hum ing kaum an arba'in saking papat. Armaro perintah sapa Rasulullah hum ing wafdu Abdul Qais bil imani kelawan iman billah kelawan Allah azza wajal wahdahu halis wijini Allah. Qala ngendikan sapa Kanjeng Nabi sing pertama tak perintah iman karo Gusti Allah tidak ada sekutu baginya. Wis pokoke saiki tauhide dikuatne sing disembah namung Gusti Allah. Sapa Gusti Allah sing nyiptakane langit lan bumi kaya Nabi Ibrahim nulis penak. Aja bayang-bayang nih sing liya. Ya. Apa meneh mujasimah sing bayang ning ngene niku ya Allah nggih. Kala ngucap sapa Kanjeng Nabi hal tatruna ana ta weruh sira kabeh mau utawi apa iku alimanu iman billahi kelawan Allah wahdahu khali suwijine Allah. Apakah kalian tahu apakah itu iman kepada Allah dengan mengesahkannya? Kalau jawab sapa kaum Allah utawi Allah wa rasulan utusane Allah iku alam luwih ngudane utawi luwih ngerti sapa Allah wa rasuluh. Kala ngendikan sapa Kanjeng Nabi ai al imanu tegese utawi iman iku syahadatuan nyekseni an setune kelakuan la ilaha ora ana pangeran kang hak den sembah iku maujud illallahu kejaba Allah wa anna Muhammadan lan sak temene Muhammad iku Rasulullah utusane Allah. Wa iqamus sholati lan jumenangake salat wa ita'uz zakati lan ngaweh zakat wa shaum ramadhana lan poso Ramadan wa tu'tu lan paringa sira kabeh al humusa ing 1/5 minal magnami saking jarahan. Ora masalah haji ora niki diperintahne 4 rukun iman rukun Islam ditambahi menyerahkan 1/5 dari harta jarahan. Wa nahalan nyegah sapa Rasulullah hum ing wafdu Abdul Qais anid dubai saking minuman ad-duba wal handamilan minuman handam wal muzaffatilan minuman muzaffat. Sesuk ning juz 3 niki di jelasne tentang duba, handam lan muzaffat ini lebih komplit.
Enek sing minuman seniki napa niku hantam napa tuba niki muzafat ngeten. Dulu minuman itu biasanya dari anggur diletakkan di napa ning waluh dilubangi ngene dinepne ning ngono kuwi. Itu bisa menjadi air yang minuman yang memabukkan ataupun juga dari niku pringe saking kurma nika tengah-tengahnya dibolongi, dileboni banyu, saking banyunipun peresan kurma ataupun dari anggur niku cih namanya juga niku napa niku air yang memabukkan. Jadi jaga aja padha mendem. Lek saiki jenenge wis napa ya model-model narkoba lah, zat aktif ataupun apapun bentuknya khamr itu yang dilarang aja dilakoni. Kala ngucap sapa subah rubama terkadang ngendikan sapa Kanjeng Nabi an-nakir iku an-nakiru nakir. Anek jenenge disebutnya kadang-kadang tidak dubak tapi an-nakir, ora hantam tapi disebutnya nakir. Warubama kolan terkadang ngendikan sapa Kanjeng Nabi al-muqayyari muqayyar. Nanti ada yang muqayyar muzafat nanti niki. Insyaallah nanti kalau sing ning juz belakang keterangan langsung disebut niki. Kala ngucap sapa Kanjeng Nabi ifadu. Kala ngucap sapa rawi. Kala ngendikan sapa Kanjeng Nabi kok rawi. Kala ngendikan Kanjeng Nabi iki mau sebut nih kabeh-kabeh wis nang Kanjeng Nabi jawana halang kala ngucap sapa rawi ifadu padha ngreksa sira kabeh hu ing perkara kang sinebut mazkur nani duba wal hantam wal muzafat wahbiru lan padha ngabarno sira kabeh hu ing niku wau duba hantam muzafat man ing wong waraakum kang ana mburi sira kabeh wis sing penting lakono 5 lakono 4 tauhid syahadatu alla ilaha illallah, salat, zakat, poso, sing kelima malah iki paring 1/5 dari rampasan dan ngelarang dari minum-minuman duba, hantam dan muzafat. Jenis-jenis minuman apapun yang memabukkan ngeten iki. Babur rihlati fil mas'alati wallahu a'lam al-Fatihah.